wus paripurna. Perang getih Baratayuda Jaya binangun Kurawa ludes keles tandes parandene. Ngagak-agak sekarat Sang Duryudana tatkala rubuh kasor dening Sang Werkudara. Angga binuwang wonten madyaning wana sarira den bleki watu sak gunung gedene. Nalika semana sarwi ambengok swara njerit sundul langit njula sundul ing akasa. Satemah kaya metik talingane nenggih pawongan kekalih Haswatama lan Kartamarma. Menika menapa leres kunarpanipun sesembahan kula ngestina rumuhun. Kowe kuwi sapa? Kula nguni atmajanipun Rama Penemban Durna Swargi kula pun Swatama. Iya. Aku Ratu Gusti biyen Duryudana aduh surem dewangkara kingken lir manguswa kang layon denya ilang memanise oh Kanjeng Sinuwun babar pisan kula mboten legiwa menawi lampahan paduka kados mekaten Kanjeng paduka sesembahan kula paduka kamulyan kula sembah pangabekti kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Sinuwun. Swatama ing atase wujudku wis kaya ngene. Ya kene kuwi sing ngejeni ngurmati karo ratumu. Mongko dina iki wis ora ana menungsa sing gelem ngajeni aku. Aja kok menungsa kewan wrecik cacing kabeh do ndedeli awakku. Aduh Kanjeng. Nadyan kados pundi kemawon wiwit kuncung ngantos gelung tiyang sepuh kula Swargi kaliyan kula menika ingkang mulyakaken mboten wonten sanes kejawi namung paduka Kanjeng mila kawontenan paduka ingkang kados mekaten menika kula suwun kanthi sanget paduka sinuwun sampun ngantos seda langkung rumiyin Swatama ing badhe males sasra wirang kula suwun paduka sampun kondur dhateng tepet suci menawi kula dereng saged ngrantengi sirahe Pandhawa kula aturaken paduka sinuwun.
grosro sasumbar lindhu gatar bumi gonjeng timbang susah adik ayo padha ngguyu. Oh ngono yo. Merga kuwi esem ngguyu ulat padang kuwi simbol utawa mengku makna menungsa sing pinter mensyukuri kanikmataning Gusti kang wis diparingake marang kita kabeh. Iya to. Mula kosok baline yen ana piyayi sing ulate iki suntrut raine iki peteng njlekitut pisan lambene kuwi nyuwongot nganti kena nyantolne kethu kuwi pratandha lamun to piyayi sing ora pinter mensyukuri kanikmataning Gusti. Oh iya. Merga pangeran wis paring dawuh lumantar kitab suci sok sapa menungsa sing gelem nyukuri kanikmatane pangeran bakal pinaringan panjang umur murah rejeki. Kosok baline sapa menungsa sing ora pinter nyukuri kanikmataning pangeran ing kono bakal nampa pasiksan yang amat pedih. Oh ngono. Mula wajib syukur ya Yung. Yen ngono tanpa beda keluarga besar masyarakat ing Adibaya Reja Nganjuk sing bengi iki nganakake tasakuran ya kuwi kaprahe adat utawa budaya diarani nyadran utawa bersih desa. Iki budaya nduk, iki adat. Budaya kuwi angen-angen sing ngambabar marang kaendahan kuwi tegese budaya. Oh iya. Mula aku lan kowe wajib ngaturake panuwun marang Mas Lurah. Kok Mas Lurah? Mong panjenengane kuwi wiyosan taun 82, aku 81, kudune ngedhek aku kudune. Iya ta, Dik Aris. Wah iya, Nengge Raka Mas Aris Tri Rahendra Sarjana Pendidikan. Wah iya, urung setahun nanggene ngasta bawat adil pusarane pamerintahan ing Ngadibaya. Lurah sik enom ngono kuwi apa mengko ora bingung nemtokke utawa mutusake perkara sing ana sajroning desa to Yung.
Sejatine perkara enom lan tuwa kuwi lak umur ning nggon pengalaman, nggon kepinteran kosik, Nduk. Iya, saiki upamane kok lurahi sepuh. Ning yen tuwane iki tuwa umur, tegese pengalaman ya kurang, kepinteran ya kurang iki mengko nadyanto sepuh ya ora bisa ngangkat marang kamulyan lan katentremaning desa. Kosok baline kaya Mas Aris iki nadyanto isih timur ning parandene pengalamane wis akeh. Buntas ing reh tata ing ngering desa. Kuwi sing andadekake iki mengko desa kene bisa tentrem rahayu basuki. Mergo apa? Pancen ya wis golong giling gelek sing dadi ciptane para warga masyarakat ngadibaya nunggal swara nalika pilihan kepungkur, nyawijekake rasa, nyondongake batin, nyengkuyung Mas Aris Tri Rahendra minangka songsong makutaning adil ingkang mapan wonten ing Ngadibaya. Oh, ngono. Iya. Mboten kata lumpen kula ngaturaken panuwun dumateng Bapak Sutrisno, Ki Pak Emara Sepuh, Mas Lurah. Oh iya, Sing pancene ya piyayi sukses wong ya usahane ya luar biasa, endi sing mebel, endi sing brambang. Ya, luar biasa ngaturake panuwun. Lan ugi dumateng para panitia, para perangkat lan sagunging para masyarakat ing Ngadibaya ingkang sampun kepareng nyengkuyung lumados sing pahargyan ing ratri menika lan mitados dumateng cangik supados ngregengaken adicara ing dalu menika. Oh iya, nyadranan ki apa to Yung? Apa iki ora mujudake syirik, musyrik utawa bid'ah? Ngene Nduk, kose kowe kudu tak wenehi ngerti. Ngibadah sing jenenge ibadah kuwi manut kitab suci kuwi diperang dadi loro. Ngono. Ya kuwi ing antarane ngibadah mahdoh lan ngibadah muamalah. Mahdoh karo muamalah. Ewadene wong ibadah kuwi yen digunggung kuwi 100%. Lah perangane mahdoh karo muamalah kuwi yen ngibadah mahdoh kuwi mung 3,5% saka Al-Qur'an, ewadene yen ngibadah muamalah kuwi 96,5%. Oh, ngono. Nah, kowe mau ngrembug bid'ah. Bid'ah kuwi kalebu ana ing ibadah mahdoh. Ya kuwi mligine ngrembug bab rukun Islam. Nek nganti rukun Islam kuwi diowahi, disuda utawa ditambahi, kuwi jenenge bid'ah. Oh iya, mergo klebu ing ibadah mahdoh. Iya, Ning yen ngibadah muamalah kuwi ora ana bid'ahe. Tegese Rasulullah Kanjeng Nabi ora nate dahar sego pecel. Umate ora apa-apa mangan sego pecel. Oh iya, Kanjeng Nabi ora nate dahar ngagem sendok. Aku lan kowe ora apa-apa nganggo sendok. Kanjeng Nabi yang dahar mau ngangge driji 3. Awake dhewe ngangge driji 5 ora apa-apa, apa memper. Saiki kok bakso nganggo driji 3. Iya, Contone ngono kuwi. Iya, Klebu kae. Yen salate iki klebu ngibadah mahdoh, salat wajib 5 panci kae lho, Nduk. Iya, Ning yen bar salat kuwi wis klebu muamalah. Dadi sak bubare salat terus para-para makmum imam terus do salaman kuwi ora apa-apa mergo kuwi mlebu ning ibadah muamalah. Aja kok salaman lah mbok ngentut bar salat ki ya ora apa-apa. Iya, Lah yen syirik utawa musyrik iki kepiye? Syirik utawa musyrik kuwi letake wis cetha, panggonane wis jelas di mana kita menomerduakan Gusti Allah kuwi jenenge syirik. Ngono. Dadi syirik lan musyrik kuwi tidak terletak dari perilaku dan bendanya tapi terletak pada pikiran menomorsatukan Allah atau tidak, menyekutukan Tuhan atau tidak. Iya, Jadi syirik tidak bisa dilihat dari luar tapi hanya bisa diketahui oleh pikiran orang itu sendiri. Oh, ngono. Yen ngrembug bab ngobong menyan ngono kae. Ngono kae para dosa. Jare nggih ngutuki para jin setan priprayangan.
Kuwi lak panemumu ning sejatine ora ngono. Menyan ki lak gandane arum wangi to, Nduk. Pamrih apa? Nggih nyengkuyung anggene para-para ngibadah kuwi supaya luwih rumesep rumasuk kanggo nyurung awake dhewe anggene sekun lan tekun tigen mugen manembah karo pangeran. Wong jaman biyen lak ora ana minyak wangi anane mung menyan. Oh ngono. Njur sajen kaya bengi iki dalang dinehi sajen. Gamelan dinehi sajen ngono iki apa ora dosa. Sajen iki maknane apa kowe ngerti apa ora? Nggih nyajeni para lembut kuwi lak panemumu. Sajen iki maknane penyajian, unjuk rasa. Saka sapa to? Saka warga ageng masyarakat ing Ngadibaya. Unjuk rasa marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pamrih apa? Sakwuse aku lan kowe warga masyarakat Ngadibaya diparingi rejeki ingkang malimpah sandang pangan ingkang kebak ing barokah kaya to pala kapendhem, pala gumandul, pala kasimpar lan sak liya-liyane njur diduduhke disajekke marang pangeran kanthi ngucapake panuwun. Duh Gusti kula ngaturaken panuwun dumateng paduka awit kanikmatan wujud sandang tedhi saged murakapi gesang kula. Maknane ngono kuwi. Oh ngono. Lah yen ana buceng ngono kae. Buceng ki werdine apa? Buceng ki karepe nyebuta sing kenceng, aja nyebut sapa-sapa, ning nyebuta Gusti Allah Subhanahu wa taala. Karepe tetep apik, Nduk. Buceng tumes. Lah kowe aja takon kuwi. Lek buceng tumes sing mlebune kenceng metune lemes. Malah sing ora-ora. Lah kowe iki ngoyak ae kok kuwi. Iya. Inti sarine kaya mengkono kuwi lan tak ajab muga-muga adicara nyadran sing Ripalungguhan iki Ngadibaya diasta karo Mas Aris bisa sempulur tiap tahun nganakake pahargyan. Oh iya, nanggap mayang lah paring ora. Iya, ora kudu awake dhewe sapa-sapa kena sing baku tiap tahun tradisi ya kuwi kesenian wayang kulit kuwi diangkat. Iya, aja kuwatir. Wong ya jagange jero betenge kandel kok warga masyarakat Ngadibaya. Dadi upamane urunan kok ora mencukupi, upamane kok mung entuk separo. Aja kuwatir engko ditutup karo Mas Lurah karo Pak Tris. Iya, matur suwun. Iya. Lan kaya sing wis-wis iki lumadi bebarengan utawa kerja sama kelawan Radio Njodipati. Oh, turi Ngadibaya. Kaya sing wis-wis digiarake secara langsung dadi bisa midhangetake lumantar radio. Iya. Ngaturake panuwun karo Mas Doni Widodo selaku direktur Njodipati FM. Lan ugi para sumitra-sumitra staf ingkang nyengkuyung Njodipati, Mas Yoyo, Mas Wisnu, Mas Wahyu, Mas Purbaya. Lan sedaya kemawon ingkang mboten saged kula aturaken setunggal mbaka setunggal. Iya, Mugi-mugi kanthi pahargyan syukuran nyadran utawi bersih desa ing ratri menika andayani ing Ngadibaya manggih katentreman, hayu-hayu lan rahayu. Durga mendhak kala sirna manggih yuwana. Gampang anggene golek pangupa boga sagung para kawula wiwit saka Pak Lurah perangkat masyarakat pinaringan katentreman lahir batin, keselamatan donya prapteng akhir. Allahumma amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah Ukun siap tunggal. Ora ana kaya linangkung ajaba saking Allah kang maha Gusti Allah sesembahan
Muhammad Taslimah sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mbrasta mungkar lan nafsu Alhamdulillah seneng banget ya Yung iso sowan ning Adibaya. Wah, temenanan, Nduk. Nadyan bola-bali aku iki disiarke langsung karo radio sing saka Ngadibaya ning ya ditimbali supaya nyangik ning Ngadibaya ya lagi iki. Iya, Kabare mbiyen syukurane Mas Lurah ya wayangan. Gurumu, dosenmu Ki Purbasmara sing asta saiki murite. Iya, kok ora Pak Purba neh. Golek ngirit. Ya ora kok ya. Lha lek nanggap awake dhewe lak penak, Pak Purba pisan awake dhewe iso pindho lho. Iya. Ha iya, Mula ya kudu ditata merga ya sing jenenge nyadran iki lak piyayi akeh. Iya, Alhamdulillah piyayi kene grabyak semanak. Nadyan to lagi ketemu pisan ning wis semedulur. Pak Tris ya karo awake dhewe wis direngkuh kaya anake dhewe. Mas Lurah ya semono uga. Wah, piyayine blater. Iya. Durung sing laden ana mburi mau, piyayi putri-putri, para ibu-ibu bae yo kesi ning kamar mandi le dikruyuk. Iya, Karo ibu-ibu kuwi, luar biasa. Iya, Jan. Kabeh do anguk-anguk goleki aku. Pundi to dalange, pundi to dalange. Wah, ya ampun, layak kesi kok kedanan lah dalange ganteng. Iya, mau jarene po ibu-ibu kuwi lho. Iya, Alhamdulillah sowan komplit. Iya, seneng, Nduk. Iya, nadyan sore mau angine banter bareng saiki kepenak. Isis adem mratandani lamun to piyayi ing Adibaya kene penggali do adem ayem. Amin. Kanca-kanca saka paguyuban Madangkara mangesti darmaning kabudayan rahayu, pepak komplit ora ana sing cicir malah ora mulih wingi saka Jombang langsung jujuk guyangan. Ora, jujuk studio Jodipati kulon kono. Wah iya, Alhamdulillah, syukur. Iki waranggana ya sowan komplit, malah iki aku wis pikantuk pangestu saka sesepuhe seniman dalang ing wewengkon Nganjuk Pak D Prapto Sawahan mau sore ya wis kepareng telepon paring pangestu. Oh Pak D Prapto. Lan iki kepareng paring wara-wara dumateng warga masyarakat sedaya becik ingkang kepareng tindak wonten ing Adibaya menapa dene ingkang kepareng mirengaken lumantar radio. Bilih badhe dipun gelar ruwatan massal dening Ki Suprapto saking Sawahan kanthi hari Minggu Kliwon tanggal 2 November tahun 2014. 2 November. Muga-muga rancak. Ruwatan ya klebu budaya ya Yung. Iki budaya. Ngapa kok sing disingkiri kok kala, Bathara Kala. Kala iki tegese wanci, muga-muga warga masyarakat iki mbuh awan isuk bengi sore pinaringan katentreman adoh saka sambe kala. Oh ngono. Njur sing diruwat kuwi tegese wong Sukerta ki antarane apa wae. Akeh manut pakeme dewi-dewi iki pirang-pirang, Nduk. Bocah untang-anting kebanting kuwi ya pangane kala,
bocah loro lanang kabeh sing diarani uger-uger lawang kuwi ya pangane kala, bocah wadon loro kuwi jenenge kembang sepasang ya pangane kala. Ya, Pandhawa anak 5 lanang kabeh kuwi ya pangane kala, wong wedok ngrubuhke gandhik kuwi ya pangane kala, wong marung kelarangen pangane kala. Iya, ora. Lek ning kene ora sok-soki warunge ya gregetne lho. Pas sing teko dalang ngono ya dikuwentel. Iya. Alhamdulillah. Iya, Waranggananipun ingkang sowan menika wonten biasane namung sekawan utawi gangsal ning pancen menika prioritas. Aja-aja malah pancen ya kesalahan teknis dadi kakean. Ora, iki pancen ya tak jarak kok ya. Nganti Mbak Uun kuwi sing ora tau saba ngomah nganti pengen leren. Yah, aku pengen berhenti menjadi sinden untuk selalu mengasuh anakku si Sindu. Iya, nenem ingkang jawi piyambak, kidul piyambak menika Mbak Endang Purwanti saking Sukoharjo, sarjana seni. Sarjana seni. Terus nomor kalih saking kidul menika Mbak Lia menika saking Klaten. Niki nembe mahasiswi. Iya, mlebu ning kampus. Heeh, mlebune gur bayar SPP tok. Iya. Alhamdulillah ya gitu terus Mbak Uun sing nomor 3. Uun Febriandari, sarjana seni saking Madiun. Sinden barang kaya sarjana. Lho, aja nyepelekke. Sinden kuwi dudu tandak, dudu ledek. Sinden kuwi. Mula ora aneh ramokal jaman saiki sinden nom-noman ki titele utawa gelare iki do ampuh-ampuh, sarjana seni, yen perlu enek sing magister seni. Pancen ya dadi waranggana ki menjanjikan kecuali untuk pelestarian budaya, pancen bisa menunjang ekonomi keluarga. Masa? Dadi sinden ki cucuk lho nduk timbangane derep. Iya to. Luwung nginden. Iya, Saklajengipun menika ingkang waranggana ingkang wit sonten mau tansah nglamun kemawon. Sret mripat diguwak nengen kebablasan teko kempul. Ayo. Menika Mbak Lydia Ningsih. Menika asli saking Cilacap. Bah, adoh men ning ya dadi mahasiswi Solo kono ning isi Solo. Iya, Mbak Lydia Ningsih. Salajengipun menika Mbak Suci Ovita Dewi ugi mahasiswi asli saking Tulungagung ingkang nembe berbunga-bunga. Iya, luar biasa. Engkau bagai air yang jernih. Wah, wis. Mula bayake barang ya walalah mencorong. Lek duandan ngono kancane iki setengah jam rampung, Suci ya sak jam dhewe. Mung tak inceng mung dandani idep nganti menteleng-menteleng. Ayo. Ci. Ayo. Lek dandani idep sing dandani lak idepe. Lambene mbok rasah mengo. Wong idepe sing didandani kok ngono kuwi lho ben apa ngono lho. Masalah buat lo. Wah, iya, masalah buat lo. Menyek era umum saiki. Ayo, pancen ya sindene abahe Tegal Ki Entus Susmono. Ayo, pancen ya sindene bupati kok. Ayo. Ngono gur entuk panjak. Mlorot derajatmu, Nduk. Sinden sampean carane sarjana iso golek kaya dhewe, tur ya sampean sindene Pak Entus, ora nyinden, ora tanggapan sampean ditunjang karo Bupati Tegal. Kok entuk yoga. Nggih kuwi. Ayo. Yes ben penting guyub rukun. Heeh, wis ngono kuwi. Pancen ya jodhone ya ngono kuwi sing jenenge wis apa wis ditata karo Gusti Allah yen kae Widodara karo Widodari, Hapsara karo Hapsari, Bambang karo Endang, Satriya karo Putri, yen pengrawit entuk sinden, yen dalang karo bakul wedang sak nomer pisan. Iya, bakul wedang. Nadyan to angger gawe wedang kuwi enake. Mung pisan tok, iya. Duduk. Neneng.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Umi Sukesi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ya Abi. Alhamdulillah, le luwes muni Abi. Ha iya. Lek nang kene Abi, lek nang omah babi. Seneng ya sowan ning Adibaya Bu Kesi. Remen sanget, Mas. Syukur. Piye perasaanmu piye? Perasa aku seneng. Sing Seneng ndadekke banget. sampean senengi pirangane apa wae? Sing dadekaken kula remen sanget, seping sepisan kula kalih panjenengan sampun ditimbali kalih Pak Lurah ginanipun warga masyarakat. Dadi sesuke aku lek mulih saka kene iki tanggapan mulih nggawa sangu akeh ngono lho. Nganti sakku mendol-mendol. Iya. Dadi ning siji yo aku wis engko- diparingi rejeki karo Pak Lurah, karo warga masyarakat. Ping pindhone kula nyawang kawontenanipun warga masyarakat Ngadiboyo mriki remen sanget. Ketok sami guyub rukun ngoten lho Mas, ingkang sami mresani pinarak ingkang sekeca, ibu-ibu teng wingking ingkang sami masak, masakane enak-enak. Iya. Tenan mau nek apa mau jenenge gudangan mau urap-urapan. Wah, enake tapi wedhese ndak umum. Ya pancen ciri khasé ya ngono kuwi sing marai mantap kuwi ya kuwi, pedes kuwi. Mula ya aku mek tak sisah-sisihne. Ha iya. Jenenge wong ambeien mangan pedes ya bar. Ha iya. Alhamdulillah. Matur suwun sik karo Mas Lurah, Pak Tris, karo panitia lan masyarakat Ngadiboyo, Bu. Inggih, kula minangka wakilipun rencang-rencang kula sak rombongan Madangkara ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami kunjuk dumateng sepisan Pak Lurah ping kalihipun para panitia lan ping tiganipun sedaya warga masyarakat Ngadiboyo ingkang dalu menika ngawontenaken pagelaran wayang kulit. Derek ndedonga mugi-mugi sak sampunipun pagelaran wayang kulit dalu menika warga masyarakat Ngadiboyo tansah pinaringana hayu hayom tentrem lan murah rezekinipun. Nggih. Dene sampun tambah rezekinipun, sampun kesupen taun ngajeng nanggap wayang malih nggih, Pak. Wah, amin. Dalange sapa tahun ngarep, Nduk? Dalange sinten-sinten saged, sing penting tetep wayangan. Heeh. Ning apike ya bojoku. Wah iya, mergo yen sing ditangkap bojomu kan sesuke bruk metutuk nang kowe kabeh. Ha iya. Sing ngebrukne aku. Sing metutuk. Ha iya, mula akhire ya wetenge enek dandange. Babat pirang sasi Bu Kesi? Alhamdulillah nyapa kedo guyu-guyu bocah-bocah. Niki alhamdulillah sampun melampah gangsal wulan. Ora lho. Putramu sing mbarep si gelar pamayang kae umur pira? Sampun 2 taun punjul 8 sasi. Terus sing nomor loro Brahma Kesawa kae. Brahma sampun 16 sasi. Oh, iki njur 5 sasi. 5 sasi. Lha sampean iki arep mbayi apa arep mencret kok iso. Urepe ra umum. Ha iya, Ha kuwi lho monak menek. Ha iya. Nyapa nyata ya penak tenan kok. Apane? Apane? Ora. Ha iya. Umpama ya Bu Kesi iki jer bobot ngono iki ya memper kok nduk pancen ya piye lho dijak leren sewengi ngamuk. Iya. Gombal amoh. Ndek bengi leren ngono kuwi kudune ngaso. Jam 1 bengi Kesi turu gelar tangi, njaluk susu Kesi tak gugah. Kes, tangi yo anakmu njaluk susu. Lah kok malah nantang aku. Nyapa neh apa piye? Ayo malah nantang aku mluwayu langsung tahajud. Luar biasa, luar biasa. Iki calone lanang apa wedok? Dereng mangertos, Mbak Cange. Iki sok bakale 3 no putramu. Niki calone sekawan. Loh, sik to. Gelar Brahma terus iki to. Niki calone insyaallah kembar. Loh, tok. Yo kene kok pistolku dadi kaya ngono. Asem iki. Pistol. Ya alhamdulillah. Pancen ya Kesi iki hidupnya selalu memberi kejutan. Ha iya. Biyen rabi karo aku 2 taun rong diparingi putra nganti wis tekan ngendi-ngendi lek golek tombo. Dukun sakeneke dukun, dokter sakeneke dokter. Wis tenan
Kowe nungsang jempale bot-bote pengen duwe anak nganti iso program inseminasi. Apa kuwi? Inseminasi iki cara sapino kawin suntik, Nduk. Iya, kuwi enek kedokteran ngono kuwi. Akhire iso mbobot lahir gelar pamayang. Ngono kuwi lho. Paling engko lek aku iso pengen duwe anak neh kudune melu program dokter. Ora nganti program dokter kesi wis mlembung neh. Iya, Iki lho sik arepe kabeh. Lah kok wis isin neh. Alhamdulillah tur kembar. Wah, calone pemanakmu papat iki lanang kabeh no Pandhawa, guys. Kok saged papat kok Pandhawa piye? Lah ya Puntadewane aku, ngono. Oh. Kan padha ngempenge. Gilane aja muni kaya ngono iki saru rusuh. Kancamu sing ngrungokne ndak tahan lho, marai mengin-mengini ngerti ra? Aja disawang sarune ning saka ngilmu kesehatane Bu Kesi. Oh iya. Sing jenenge ASI ya, air susu ibu. Kuwi iki lebih bagus daripada susu apapun. Kok saged ngoten? Iya. Pripun? Bab apa? Siji, ekonomis. Nggih. Ekonomis iki rasah tuku. Lek susu kaya Nutrilon dan lain-lain kira dadak tuku. Regane sak komplong 200.000. Nek yen ASI kan gampang karo diuyek. So akhirnya kuwi mau. Iya, ekonomis. Iya, Angka loro praktis. Digawa ning endi-endi kuwi kenek tur tidak mudah pecah. Iya, kuwi praktis. Betul. Kuwi ngono kuwi ekonomis, praktis dan demokratis. Iya kuwi. Yes golek ana dhewe yen kuwi kok ya. Marem temenanan iki. Iya, wah suasanane iso nyenengke ngono. Nembang apa, Bu? Ya, Bu. Nggih, nembang napa? Ki lakone iki dawa, iki mau enek apa kuwi seling surup utawa salah paham. Panitiane lek nyarne kok iso wahyu katentreman kuwi to. Wong kula rembukan kalih Pak Tris niku wis lek ora babat alas ya pari kesit. Akhire pari kesit. Sing arang-arang. Iya, ya wis engko pari kesit entuk wahyu katentreman lak padha wae. Iya, Nembang Bu? Nggih. Nembang. Nembang napa niki? Larase slendro, patete songo. Nah, iki mumpung urung adoh saka pengetan kamardikane Nuswantara sing kaping 29 taun, ngaturna lelagon anggitane Mara Sepuh. Nah, Mara tuamu Rama Haji Sukron Suwanda. Ya kuwi Indonesiaku sing intisarine nglingga murda sarta merasa berbangga hati hidup di bumi Nuswantara yang tercinta. Ya, dibawani Asmarandana. Binarung anglingga Gusti Rahayu ing Nuswantara ambabar cahya mencorong. Menika ugi kula aturaken dumateng pini sepuh ing wewengkon Ngadibaya lan ugi menika wonten tamu saking Jombang wewengkon Nggoda. Sapa? Jane ya kepungkur wis nate nimbali awake dhewe lah lagi kepungkur kuwi kok, Nduk. Ya, Urung enek sesasi Pak Sugeng Kopral iki malah kepareng nusul rene. Kula teng wingking kelir penggemar saking Jombang, Pak Sugeng Kopral. Oh iya, Iya, Bu. Mulat pulo Warsamudra asri endah met prana
kembang amrik ngambar arum sawah endah bumi Alhamdulillah. Nduk, Apa, Yung? iki akeh banget
layang ingkang tumibeng pangkon saka kadang-kadang sedulur-sedulur sutresna budaya. Oh iya, ana sing paring bebungah dhuwit, ana sing ngrokok lan sak panunggalane. Iya, Ya mung ngrokok saiki iki lho, jan kok aku kok giyething gambare iki lho, Nduk. Ngene iki wong mangan apa kolu lho ngene iki. Masyaallah. Iki sing wong doyan rokok tetep ngerokok, ning wong mangan sing ora ngerokok kuwi melu gila. Iya, Ya pancen kuwi himbauan dari pemerintah supaya wong ki ora ngerokok mergo kuwi ra apik mung kuwi kesehatan. Nah iya ta. Ya pancen konsisten mbok pancen ra seneng karo wong ngerokok ya pabrike do tutupono ngono lho. Ha iya, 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 Lah ya kowe iki mbok yo leren ning ngerokok mergo ahli kedokteran survei wis membuktikan 15 orang Indonesia mati karena rokok. Lah ya kuwi berarti sing 85% matine mergo ra doyan rokok mula ngrokok. Wis pancen wong angel kowe iki. Heeh lho. Nggih. Layang kula waosi nuwun sewu. Sugeng dalu Pak Dalang kula saking kanca-kanca kru BBS TV. Wah alhamdulillah. Bagi masyarakat Nganjuk kalau ingin menyiarkan secara langsung ataupun siaran tunda ataupun liputan hubungi Pak Bujel BBS TV. Salam buat kru BBS TV. Nyuwun tembang Gerajakan Banyuwangi. Nggih. Niki nggih dipun siaraken nggih Mas. Tunda nggih. Alhamdulillah. Iya, Wis suwe anggene kerja sama karo awake dhewe. Iya, Malah aku mbiyen nate dadi bintang iklane barang lho Mas. Tasik enten nggih. Tasik alhamdulillah. Bintang iklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang kula nyuwun gending. Caping gunung kalian Sri Huning. Sri Huning karo Caping Gunung dadine Caping Guning. Ayo. Gending menika kula kintenaken dumateng sedaya penggemar wayang kulit ing tlatah pundi kemawon saking kula Bapak Samiran Brengos Banaran Kulon. Nggih. Matur sembah nuwun Mbah Salam. Uga pepundenmu sing nate nimbali Mbah Sejo mbiyen ya iki ya rawuh mrene. Aku petuk kelingan. Aduh Mbah kok ya isih seger waras alhamdulillah. Isih tetep lucu. Wah, lucune ra umum. Ya, Menika wah nyun pangapunten menika kok rada rekaos menika tulisanipun. Iki piye to, Guys? Jajal, Guys. Aku lek kleru awet iki. Kuwi lho wacan kuwi. Wacan sik ben marem kok. Mangane engko sik. Piye to? Kesuwen kuwi nek gone. Pancen ya karepe Jabang Gayis ben. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan kalih Ki Dalang. Nggih, Ki Dalang Kuntadi dari Surakarta, Jawa Tengah. Serat saking kula Ki Maeso Jenar. Dalah Ki sinten nggih? Pandan Alas saking tlatah desa Sidoarjo. Nggih, Kabupaten Tuban. Wah, dah adomen. Serat menika mugi katur dumateng panjenenganipun Bu Cangik lan Mbak Limbuk. Kula nyuwun gending 10-8. Wah, iki. Wah, duh. Gending menika mugia kunjuk dumateng para sesepuh ing tlatah Ngadibaya. Nggih, matur sembah nuwun, wassalam. Nggih. Kene iki ya nggen tayo kok. Ya wis ora apa-apa. Wong kabeh padha keseniane kok. Ya, Caping gununge luwih dhisik ya ben diaturke karo Mbak Lydia Ningsih. Nah, sing saking Cilacap. Nah, duh. Iki suarane ya banter. Wis padha kesi kuwi wis Denko kae wis suarane padha gandange. Ya, Lydia. Dalem Mas. Nulis apa ki mau? Anu nyatet langgam. Langgam apa? Niku Indonesia. Wis isa ya. Dereng. Kudu belajar sok lek ning Dume metu. Ayo. Melu to ning Dume. Heeh, wis tak pesenke tiket lho. Aja nganti engko
Hambe batal wani. Caping gunung semester pinten sampean? Gangsal, Mas. Gangsal. Nggih. Oh iya luar biasa. Pake seniman ya? Tukang ngarit, Mas. Masya Allah. Jujur iki. Nggih. Bukmu sinden? Tani, Mas. Tani, pake tukang ngarit, ibuke tani kok iso mak jedul sinden sampean iki piye wi? Sekolah, Mas. Lah ya saurunge sekolah ki lho piye? Sampeyan lek disekolahke ning Solo. Nggih. Oh, lah ya saurunge sekolah kuwi sampean sekolah ning Solo ki diperintah bapakmu apa Nggih. saka Nggih. diperintah piye lek perintah? Ayo Lit, sekolah ning Solo ora gelem tak gepuki ngono ya. Nggih Piye? mboten ngoten. Piye? Anu Dil kowe sekolah ning SMKI ya. Piye? Kok dil? Lidi. Nggih, anu celukane kula cilikan kula Gudil. Hah? Gudil. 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 Oh iya, Gudil. Heeh, bareng neng Solo neng kutha gedhe saiki dadi Lydia. Oh iya. Terus sampean sekolah neng Solo saiki dadi sinden laris. Amin, heeh. Ngono kuwi sakwise laris kene ya sok ngirim neng omah ngono wesel utawa transfer neng bapak ibu. Lho piye to? Nganu. Nganu nek. Nganu ora nganu-nganuan. Urung ya, Duk? Urung. Blas. Blas ya wis ora apa-apa. Sepenting sampean iso ragat dhewe, mbayar SPP dhewe, kos-kosan dibayar dhewe ngono. Heeh ta. Wis ora ngrepoti wong tuwa ta wisan? Insyaallah. Insyaallah. Wis ora tau njaluk kiriman to? Nggih syukur. Ya ngono jenenge opor bebek cukup awake dhewek ngono kuwi. Iya, Caping gunung Mbak Lydia. Ayo. Pangkure luwih dhisik. Nah. Suarane banter tenan. Ungkul, Nduk. Saben bengi Senggak ana, Jal. Timbang turu sore-sore. Utawa nganggo kasmu kono, ngapak-ngapak piye lek cara ngapak-ngapak senggakane. Iya suruh apa? Piye? Timbangane turu sore. Iya, turu sore. Arep ning endi lho Mbak Lydia? Nonton wayang. Nonton wayang. Ning endi kok nek wayang? Ten mriki. Iya, ten mriki. Heeh, ning Adibaya. Teng mriki. Bocah sik lugu kok. Lugune aja dipengaruhi. Ya. Yen memajang hamung karo janur kuning Tak kudange anakku cara lawas ngono kuwi. tak kudange sing jaipong Langsung plak kapidara. Ayo, waduh, wis iki pancen usume kuwi ya kuwi golek teklek doan. Ayo. Syukur. Mambengi sing jaipong mambengi udu Mas Buruh, mambengi Mas Anggit. Ayo. Ini yang bagus ya Anggit mambengi ya. Ya deh. ngopo lho Wah. biasa ae Wah. engko nesu iku Iya, wis kayak muni masalah buat lo.
Ya iso anu sampean, lengger ngono kae. Joget kae ya iso. Mboten. Mboten. Lumrahe wong kulonan mesti iso joget. Yo ajar ya. Ajar. Dadi men ketok ciri khas piyayi Banyumas, Kebumen, Cilacap ngene kudu iso lengger. Ha iya. Mboten enten sing ngajari kok, Mas. Mboten wonten sing ngajari. Ya golekno, mosok guru goleki murid, ya lumrahe murid goleki guru. Ora nek kok sumur goleki timba, umume ya timba sing marani sumur. Ha iya. Ya lek warah kuwi karo Mbak Endang. Apa iso? Lho, Mbak Endang kuwi mbiyen suwe lho ning Sanggar. Ha iya.